Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah wa syukurah nikmatillah ma ba'du. Yang saya hormati kepada Ustadz Fuad yang hadir pada malam hari ini dalam rangka ngaji malam Jumat, dan seluruh santri Ustadz Kiai Bisri Mustafa dan segenap keluarga besar Yayasan Kiai Bisri Mustafa. Pada malam hari ini kita ngaji kitab Al-Hikam yang membahas atau babnya itu terkait dengan takdir. Dan untuk itu mari kita dengarkan dan juga kita ngaji bareng dengan Ustadz Fuad. Semoga ada barokahnya dan manfaatnya untuk santri-santri dan juga para hadirin yang hadir pada malam hari ini. Amin. Untuk membuka ngaji malam Jumat, kita baca suratul Fatihah bersama-sama. Ila hadiniyah wa bi syafaati Rasulullah SAW. Al-Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Pembukaan dan juga sambutan sudah dimulai. Untuk selanjutnya kita dengarkan akan dipaparkan oleh Ustadz Fuad. Saya persilahkan, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Shalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita semuanya masih diberikan kesehatan, sehingga masih diberikan kesempatan. Mudah-mudahan selalu istiqomah dalam belajar, karena belajar niku tidak ada berhentinya atau tidak ada akhirnya, namun selalu kita untuk bareng-bareng saling menguatkan agar selalu istiqomah. Monggo kita sedikit membaca makalah dari kitab Hikam. Tidak banyak yang saya sampaikan, tapi berkaitan dengan takdir, karena yang dinamakan takdir niku selalu yang mengikuti kita. Jadi apakah kita perlu mengetahui tentang takdir, bagaimana itu takdir, maka di sini akan saya jelaskan sedikit terkait dengan takdir. Dalam kitab Al-Hikam ada makalah seperti yang akan saya bacakan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifur rahimakumullah wa nafa'ana bi ulumi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sawabikul himami la tahriku aswarul akdari. Artosipun kirang langkunge, kekuatan himmah-himmah tidak akan mampu menggoyahkan tirai takdir. Nah, dalam artian mriki bisa disimpulkan bahwasanya kita hidup niku sebenarnya sudah ada takdir, kan ngoten. Jadi manusia di muka bumi niku hanya berikhtiar dan berdoa. Segala sesuatu niku sudah ada takdir dari Allah Subhanahu wa taala. Terus pripun terkait kalih cita-cita lan saklintunipun. Nah, wonten keterangan lek boten kelentu niku wonten kitab Nihayatul Zen niku nerangaken takdir niku wonten kalih. Takdir yang ditentukan oleh Allah niku wonten kalih. Niku sing pertama namanya takdir
mubram. Takdir mubram niku takdir yang sudah ditentukan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada 4 ketentuan dari Allah yang tidak bisa dirubah dan sudah menjadi ketentuan dari Allah Subhanahu wa taala. Sing pertama niku kematian. Nah, jadi lek pun ngomong nih kematian niku takdir mubram niku pun mboten saged diganggu gugat. Seandainya kita besok mati nggih pun mboten saged blenjani. Walaupun kita berada di manapun, di dalam benteng manapun, sekuat apapun itu tetap akan meninggal. Itu sing pertama. Sing nomor kalih niku jodoh. Nah niki nggih jodoh niku salah satu takdir mubram atau takdir yang tidak bisa diganggu gugat, ketentuan dari Allah. Terkait kali takdir, sering kita sedaya niku mendengarkan sudah bertahun-tahun mungkin menjalin cinta ternyata bukan jodoh. Aduh. Niku salah satu takdir mubram. Astagfirullah. Ternyata tulisan di atas niku bukan jodoh nggih, mboten saged dados istri atau suami. Nomor kali. Nomor 3. Yang pertama sampun kematian, terus jodoh. Yang ketiga niku lek mboten kelintu jatah. Ngoten nggih, jadose jatahe dhewe teng donya iki pripun. Nah niku pun catatan saking Allah Subhanahu wa taala. Terus kasare ngomong lek mboten enten lek pun takdir ngoten kita nggih mboten saged pripun-pripun. Keranten niku pun takdir saking Allah Subhanahu wa taala. Niku sing kula imut. Terus takdir sing nomor kalih niku namanya takdir mu'alaq. Lah takdir mu'alaq niku salah setunggalipun takdir sing Allah niku mengikuti serta peran manusia. Maksudnya mengikuti napa sing kita kehendaki. Ngoten. Kadosipun kita sebagai santri. Santri niku lek belajar tekun insyaallah nggih saged. Tapi lek santri mboten belajar nggih insyaallah mboten saged ngoten. Dados niku salah satu contohipun takdir mu'alaq. Dados kepinteran niku insyaallah saged dirubah. Lek kiambak saged merubah ngoten. Nah niku sing dimaksudne takdir mu'alaq. Dados intinipun pembahasan dalam menika nggih niku tentang takdir. Nah, takdir niku seperti takdir niku tidak bisa digoyahkan seperti tirai-tirai seperti tirai-tirai. Nah niku kesimpulannya niku nggih ngoten niku. Dados kita sebagai umat manusia atau makhluk niku kedah tetap berusaha dan ikhtiar selajengipun sedanten niku perkawis kita serahaken dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kanten kita nggih mboten ngertos takdir kiambak niku pripun kan ngoten. Tetapi di dalam hati kita terkait dengan cita-cita dan gila perjuangan kita tetap ditanamkan, karena selain takdir mubram yang sudah pasti ditentukan, itu ada yang namanya takdir mu'alaq. Jadi kita masih diberi kesempatan oleh Allah. Apabila kita berjuang, apabila kita benar-benar, maka segala sesuatu itu masih bisa dicapai. Mungkin ngoten mawon pembahasan tentang takdir. Mungkin dari teman-teman santri inggal badhe nglajengipun pembahasan dalu menika kula semanggaaken utawa badhe diskusi terkait kalih takdir kula semanggaaken. Ya wae. Di apa nih? Matur suwun Ustaz, niki sampun dijelaskan tentang takdir dan juga himmah atau cita-cita, keinginan yang kuat dari seorang makhluk. Dan
ini monggo yang pingin tanya, santri-santri maupun ustadz dari kiai atau yayasan pondok Ma'had apa namanya, Bisri Mustafa. Bisri Mustafa. Monggo siapa yang ingin bertanya? Nuwun. Sedang. Assalamualaikum warahmatullahi. Saya ingin bertanya tentang takdir mubarak. Nggih, mubarak nggih. Mubram nggih, tentang takdir mubram. Kan katanya jodoh mati itu kan sudah di tangan Allah. Misalnya kita sudah menikah dan talak itu ditalak atau pegatan itu, apakah takdiriku kaya takdir itu seperti ada masa tenggangnya gitu. Nggih. Sekian Tenggang barang. nggih, sekian dari kula. Iku mawon. Nggih, monggo. Nggih, matur suwun. Nggih, iki pertanyaan dari Kang Toha. Nggih, monggo Ustaz jenengan jelasaken iki maksudipun. Nggih, matur suwun. Pertanyaan sing luar biasa nggih terkait kali perjodohan. Nah, terus sing namanya takdir mubram niku nggih takdir sing mboten saged diganggu-gugat. Nggih, kados kula contone wau, kelahiran, kematian, jodoh niku salah satu contoh dari takdir mubram. Lajengipun pripun angger ternyata jodoh niku pegatan di tengah jalan. Mboten nggih, tambah. Wonten masa tenggangi. Napa wonten masa tenggangi kan? Perjodohan napa wonten masa tenggangi. Nggih. Terus ngeten. Lek mboten kentu ngeten. Kula niku nate dipersani napa diceritani kalih kiai kula kan ngoten. Terus sing namine jodoh niku ternyata bisa dikatakan mboten selamanya ngoten. Dados kok di tengah perjalanan ternyata cerai ngoten. Nggih, berarti takdir Allah niku jodoh niki ambak niku nggih ngantos sak monten mawon. Terus tidak sampai menikah tidak sampai meninggal. Bisa jadi seperti itu. Terus napa namine jodoh niku menjadi takdir mubram, takdir mubramnya hanya mungkin sampai umur 40 tahun. Nah, selebihnya niku bukan jatah kita kan ngoten. Nah, insyaallah ngoten niku jawabane. Dados nggih saged diwastani ternyata jodoh niku enten masa tenggangi bisa jadi ngoten. Nggih. Cuman nggih kembali lagi kita pasrahkan kepada Allah, tidak meliput, kita tetap menerima apa itu takdir dari Allah dan kita tidak boleh berburuk sangka terkait dengan takdir itu. Wah, aku sih sayang kok dikon pegatan. Terus ini pun takdir, terus kita sebagai umat manusia atau hamba itu kita tetap menghamba atau berterima atau nerimo lego terkait dengan napa namanya takdir niku wau. Mungkin ngoten niku jawaban yang kula. Mungkin lek dereng puas atau mboten cocok saged ditangetaken kalih sing langkung kertas. Mungkin ngoten. Nggih, matur suwun Ustaz. Niku wau paparan dari Ustaz Fuad. Niki sampun apa dereng niki? Sampun 11 menit. 11 kok. Biasanya 30 menit. Nggih, lek ngoten mboten wonten ingkang tanya malih. Kula akhiri niki wonten Kesimpulan. Gus. Monggo Gus. Niki kula simpulaken dados nggih kita sebagai hamba nggih niku tetep ikhtiar, tetep berusaha napa enggal sing kita cita-citakaken nggih kita tidak boleh langsung berserah diri nunggu takdir sing kuwasa niki nggih mboten sae karena Allah niku pun dawuh nggih kita sebagai umat manusia niku harus berusaha sekuat tenaga, tidak boleh pasrah. Kita boleh pasrah kalau kita sudah berusaha kan gitu. Dados
di sisi lain kita berpasrah diri, kita nggih tetap ikhtiar gitu. Karena takdir itu tidak hanya mugram, karena takdir itu ada yang mu'alak, ada yang bisa kita rubah. Mungkin iku mawon penjelasan atau inti dari pembahasan malam hari ini. Mudah-mudahan kita semuanya selalu diberikan kesehatan, umur panjang, sehingga kita diberikan istiqomah untuk selalu belajar dan belajar. Niku mawon saking kula kathah langkunge kalapatan niku saking kula pribadi, bilih wonten rese niku nggih saking Allah Subhanahu wa taala. Akhir kata wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Betul. Nggih niki tapi nganu Gus niki kan wonten ingkang tanglet malih. Monggo Gus Sobi menawi wonten pertanyaan monggo. Tunggal malih Gus niki sebelum ditutup. Nggih. Lah, Tapi pula. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini pangapunten niki. Ampun ditutup tapi tesek pengen tanglet ngoten. Nggih monggo. Niki terkait napa nggih? Nggih tesek ngaos tapi nggih kula niki rada ganggu niki. Ampun ditutup kok tesek tanglet. Ya pengen tanglet nek kados kula niki kan tesek lare alit nggih tesek belajar. Niku kersane tetep mantep napa nggih nglampahi takdir-takdiripun Gusti Allah niku pripun. Nyuwun wejangan-wejanganipun mungkin napa saking dawuh-dawuh napa saking Abah Yainipun pripun ngoten. Monggo. Ikhtiar lho. Monggo langsung mawon Ustaz. Nggih langsung mawon nggih. Kula jawab sagedipun kula nek jawab. Niki mboten enten dasare nggih iki namung mirengi kula saking cerita-cerita Nggih. nggih sak tiang-tiang sak rine kula kan. Terus pripun terkait kalih kita belajar niku pripun carane Nglampahi ben semangat takdir-takdir Gusti Allah niku nggih. takdir niku pripun ngoten. Nah, terus asline niku ngeten. Garis bawah niku yang perlu kita tancapkan di dalam hati niku terkait kali hamba. Sing namine hamba niku menghamba atau berpasrah diri kepada yang mempunyai hamba kan ngoten. Nggih. Terusipun niku kita sebagai hamba niku nggih kedah nrimo ngoten. Nah, antarane kersane kita nrimo niku pripun? Nggih niku wau. Napa namine terkait kali memahami terkait dengan takdir niku wau. Lajengipun kersane kita semangat niku pripun? Terus ngeten. Kita sebagai umat manusia niku belajar niku Nggih. wajib. Suarane niku kabeh. Belajar niku wajib dan ternyata pinter niku mboten wajib ngoten. Nggih. Ngoten ta. Terus niku Siap. yang diwajibkan oleh Allah niku kita belajarnya bukan Pinter. Oke. terus kersane kita tetap semangat gini kok kita ngemut-ngemut pepilihnya saking Gusti Allah bahwasanya ngaji niku wajib dan ngaji niku angsal ganjaran kan ngoten. Terus nggih niku terkait kali hasil niku pun kita pasrah datang Allah Subhanahu wa taala. Monggo pripun Allah niku lek menjalankan kita sebagai hamba niku kita pasrahkan sepenuhnya datang Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah lek angger kita pun pasrah ngoten niku wau. Niku kita pun napa namine lillahi taala ngoten. Dados kita belajar mboten murih pintere kan ngoten. Nggih. Murih ganjaran barokah lan sing paling penting niku dalam hidup ini adalah ridho guru kita, ridho orang tua kita, yang paling akhir adalah ridho
Allah Subhanahu wa taala. Pun to, lek kula kita sedaya niku urip dalam dunia niki penuh dengan keridhaan, senajan kita mboten pinter pas-pasan, kita mboten sugih pas-pasan, kita napa namine dalam kehidupan itu pas segala selalu pas-pasan. Tapi kalau sudah diiringi dengan ridho dari Allah, ridho dari Rasulullah, ridho dari orang tua dan sebagainya, ridho dari guru, itu pun mulia-mulianya hidup kan. Mungkin sagedipun kula jawab mekaten menawi dereng pas utawa boten kersa nggih monggo dipun tangetaken kalian sing langkung ngertos. Nggih. Atur nuwun sangat. Nggih Gus. Niki wonten malih ingkang tanglet napa boten? Betul. Monggo sinten? Kang Toha malih niki, monggo Kang Toha malih, tunggal malih. Niki satu pertanyaan lagi nggih sampun niki. Ya mboten Kang anu jenenge tanglet malih. Nggih, monggo. Carane menanamkan supaya adewe istiqomah dalam nganu iki Kang apa menjalani takdir mualaf niku pripun kan mesti enten gangguan dan menanamkan adewe iki ben panggah istiqomah ngoten Kang. Intine ngoten wae Kang. Nggih, pun niku mawon. Nggih, niku tambahan Ustaz, monggo jenengan jawab. Niki pertanyaan saking terakhir dari Kang Toha. Monggo. Nggih. Sakjane niku ya rada abot terkait kali jawaban pertanyaan Kang Toha niku. Karena kita kan manusia nggih, wis malaikat gitu. Terus manusia niku benten kali malaikat kan ya. Malaikat niku kali Allah niku namung disukani sifat sing namine sifat malaikat, mboten gadahi nafsu kan ngoten. Dadose sekali Allah Subhanahu wa taala niku mentakdirkan seorang malaikat untuk sujud, maka akan selamanya sujud, tidak mempunyai rasa malas, tidak mempunyai rasa apapun itu kan ngoten. Nah, selajengipun kita sebagai manusia niku dipun gadahi sifat kalih. Nah, sing setunggal niku nggih niku nafsu. Nggih niku nafsu sing sangat luar biasa kan ngoten. Nah, nafsu niku saged molah malih. Nafsu niku sing bakal membawa kita sampai mana kita niku berjalan kan ngoten. Ada kadang nggih semangat, kadang nggih males, kadang nggih rodok semangat, rodok males. Kadang lek pas ngaji nek cewek lewat wis pikirane teko dinding. Kan ngoten nggih. Nggih niku wajar, niku namanya manusia. Nggih. Tapi sing perlu kita landasi atau yang perlu kita garis bawahi itu mriki, kita niku mengembalikan semuanya itu bahwasanya kita niku adalah sebagai manusia. Sebagai manusia niku pripun to? Nah niku kita harus bisa menghamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita lupa dengan takdir kita sebagai hamba. Nah, dados terkait kali semangat terus mboten nggih niku yang saged mengontrol atau yang saged mengubah niku nggih diri kita. Wonten pepatah niku motivasi yang terbesar adalah pada diri kita. Nah, dados nggih monggo kita sarang-sarang niku memotivasi diri kita kan ngoten. Kita selalu eling-eling pesen guru-guru kita sedaya. Eling pesen saking tiang sepah kita, pesen saking guru-guru kita, masaya-masaya kita bahwasane ngaji niku kudu dilakoni dan niku kudu untuk kita jalani kan ngoten. Dados nggih sing namine sifat lemah napa namanya males terus aras-arasan niku nggih wajar. Sedanten niku gak ada sifat ngoten niku. Lek mboten gadah sifat niku malah khawatir niku manusia napa malah niku. Dados sing nggih nggih apa namanya manfaat kita gadah rencang
kita gadah majelis taklim, salah setunggalipun di majelis taklim Ma'had Mbah Yai Bisri Mustafa nggih niku. Kita lek gadah sifat niku kok kita empal kali tiang-tiang sing soleh, tiang-tiang sing semangat menuntut ilmu, insyaallah dalam diri kita niku ada obat untuk itu semuanya. Amin. Kita saged angsalipun semangat saking rencang-rencang sing gadhahi semangat ngoten. Dados nggih saling menyemangati kan ngoten. Mboten enten manusia di muka bumi niku kok semangat terus mboten enten. Insyaallah mboten enten. Dados nggih kadang semangat, kadang nggih mboten, kadang nggih males, kadang nggih mageran, cegean. Ngoten kan nggih. Dados nggih monggo kita sareng-sareng dimanapun kita berada selalu mengingat-ingat pesan-pesan beliau-beliau yang sudah memberi nasihat-nasihat pada kita untuk menumbuhkan rasa semangat kita dalam belajar, semangat kita dalam bertolabul ilmi kan gitu. Karena tidak ada akhirnya kita untuk bertolabul ilmi sebelum kita sampai di liang lahat. Ini kemauan yang dados penting. Jadi kok dhewe pas males nggih dhewe eling-eling oh pesan guru iki kudu belajar sing nggih manfaatnya kita ngiling-ngiling niku insyaallah sedikit demi sedikit kita saged semangat malih. Mungkin ngoten nggih Kang Bah kirang-kirang sing saged kula bagi terkait kali pertanyaan mau pilih wonten tasik boten pas atau dereng pas terkait jawaban monggo saged ditanyakan saya sing langkung ngertos langkung paham terkait kalian babagan tolabul ilmi lan takdir. Mungkin saking kula cukup semanten ngono. Sun Gus Ustaz menika sampun dijelasaken saking Ustaz Fuad, mugi-mugi barokah dhateng kita sedaya. Amin. Monggo kita tutup kanthi wawasan surat Ya Al-Fatihah. Rabbi Mustafa. Nggih, sareng-sareng la hadirnya wa bi syafaati Rasulullah sallallahu Al-Fatihah. Alhamdulillah ya Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Saking kula akhiri wawasan ngaji malam Jumat niki kanthi wawasan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Ya Rabbi Mustafa Bilal maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami wal habibul ladzi turja syafa'atuhu bikulli haulin minal ahwali muqtahamin. Ya Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi